assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan aku di 2 Minutes Channel. Jangan lupa di subscribe, di like, di komen, di share sebanyak-banyaknya. Ikuti keseruan aku hari ini, mau ngapain, mau kemana, yuk. Arep botok MC lah nggih. Hiburane ya reok saking semen nggih. Semen belut. Coba nggih suwe ra tau dijak marah ya ra apal aku. Ayo Pak, cukup parisi Nggih, kula tak salam riyin. Nggih saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah untuk dusun pundi Sambi Pasar. Sesarengan dengan sinten Bapak? Kriya Rias. Kriya Rias matur sembah nuwun pun ditimbali mriki nggih. Nggih niki wonten Dumas Sekawan Manggala Sekawan pripun niki dijogeti napa mboten? Jogetnya napa mboten Pak Gu? Jogetnya nggih. Nggih, Dumas papat maju rene, Nduk. Ya, monggo sing dereng foto klaturi foto, monggo. Keluarga sing dereng foto klaturi foto nggih mumpung gratis sesuk bayar 10.000. Nah. Iya. Ya, Dumas di sini. Ya. Monggo. Ya, siap foto, saged foto. Monggo, kula tak teng mriki kersane nggih foto. Ya, joget sing gayeng. Ya wis lagu Peter Pan yang terbaru aja, Mas. Monggo bahar. Lagu Peter Pan yang terbaru, Mas. Ibu Nani sekalian Ibu Yati. Monggo. Nggih. Mas, lagu Peter Pan yang terbaru yuk. Judulnya Jam 12. Mumet. Ya. Iki dudu dangdut. Lah dangdut engko iso orkesan. Iki dangdut ya monggo. Oh, bu, lagune apa nyon lagu apa? Ditekoki lagune napa mboten kersa jawab. Bareng disukani Jam 12 mboten kersa. Nyuwune lagune napa? Ndangkake selak dhuwur. Joget napa mboten? Lagune napa? Jam 12 lanjut yuk monggo. Suwen yuk. Yuk monggo. Yo. Lah ya, iki ndang kecak-kecok ngesakne iki engko cek main neh. Ying sampai sore. Lah aku ora dijak. Mumpung prai lho aku iki. Aku ngatele jatil aku iki. Heeh. Lagune apa le? Serampat. Yuk. Ya. Nah, tengok langsung kita nyambung nih. Yuk. Ayo le. Oh, yo kecak. Toyeng. Toyeng nganten kancil. Itu toyeng. Sorry ya, Cel ya. Toyeng wong saiki wis 7 dinane kok. Ora tau gelem ganong saiki. Rene, Cil. Ya, sarane iki mau manggolane wis rampung. Kowe menak pangan gaji butan, tuplik tok. Ya, ditandani. Ya, mbok menawa engko nek sing nyawer 10.000, 5.000 ditampa ya. Ya, yuk monggo. Nah. Aku ganti jatil ya, Cil ya. Oke, aku ki mantan jatil ya. Yuk. Piye iki? Nyapa? Momat. Piye? Hah? Iya. Aja demek konoan kuwi karo nyawamu larang kuwi. Bocah sak benek tek kene. Lho. Lah iki lho dadi ganong kok jungkir kok ngliyeng.
Wis suwi ora jungkir marai. Alah padung mergo renek saweri ngono kok iso ombong ae. Anu niki mboten wonten saweran mang-mangewu wonten Bu. Yo lo bangeten. Piyanten mriki mboten wonten mang-mangewu ritak wonten. Lah iki lho wis tak golekne meneng. Nah, lho kok bae gak Cil anu demek sak bae. Ya Cil, jungkira mesti enek sawerane Cil. Ya. Oke. Nggih. Yuk, monggo. Monggo sing badhe nyawer mang-mang iki rong-rong ora apa-apa iki. Matur suwun. Ya, kan Cil. Iki jungkir jugoke gak oleh nganggo tangan, kudu nganggo lambe. Ya. Gelem ora? 50.000 ora gelem mlebu lembur sakku lho. Awas. Ya, yo Nek. Tanjake yo. Iya, Mas. Yo. Iya. Ayo cepet nih. Adalah bener, pinter tenan. Bayar, dan kok. Salah dandan kurang itu. Baik. Kok apa? Gimana? Makasih. Salim sih, salim. Makasih gundul. Lho, barang kenekan lho, iki ning lambe barang ngene lho, dinyuk-nyuk ning ngene iki lho. Ora yo kuweri lho cakepmu. Wis tekno kok yo kuat men lho siramu. Yo kuat to cah kene kok. Oh iya. Heeh, wis Sil. Nah, wis mundur wedare sampun. Piye? Sampeyan nggih. Lha ora nek saranane kok nggih. Lah nek sing enek metune apa ora? Halo. Anu Bu, medal mboten. Kula jungkir. Semangat. Halo. Lembur semangat itu ya biar coto to dasku. Kan kok tak ira metu. Nah, yo kado semangat ra metu. Ono enak bertuwi-tuwi wis 50.000. Ayo Nek, metu yo. Tak jake. Ayo. Oh.
Loh. Wah, gandonganmu tak nek kene. Iki gandongan iki yo ngene iki. Ayo. Ayo, ajak teman-teman. Rumah saku lambiku celengan lebok bisa Pak Lub. Ayo no. Lho gak podo. Lebih abang lho. Abang lho. Oh iya akeh aku wis. Aku untuk telu. Kalau miku nyelehan saya lah. Ini. Ukur apa kok telu kuwi. Lah piro? Telu. Aku oleh telu yo nih. Ndi? Kok dia tuh akeh kan? Syukur ilang. Kok si tok. Akeh aku telu. Gak ditambah ya, berang-berang ewu lho, Bu. Bangetan. Ayo cewek wis rampung. Wis rampung iki jamnya sudah menunjukkan pukul. Nggih niki pun manci dhuwur mboten sedeca nak lantur-lantur nggih. Nggih keguyonan nggih wonten watese nggih Bapak nggih. Pak sinten? Sinten? Bapak Sugiyanto. Pak Sugiyanto. Nah, Pak. Kamu gak nambahin 2.000 Pak. Yo. Kamu 2.000 lho Pak. Lu tuh stay lho Pak. 2.000 tok lho Pak. Gak ditambahin 2.000. Pak Sugiyanto. 2.000 lho Bapak. Gembolan Mbah. Pak nuwun sewu nggih niki namung bujingan kemawon. Niki wedale sampun siang, pun wanci dhuwur mboten sekeca kelantur-lantur nggih. Terus Bapak Yai nika mboten asal ngangkai beduk. Mungkin ndak suwek. Gek koyo iso. Lah iya makane tak omongke. Ora oleh ngangkai beduk. Oh nak suwek katoke mak bak. Nggih, wonten mawon nggih Bapak nggih. Alhamdulillah mugi-mugi sukses, dalane lancar laris. Sedaya mawon nggih. Nggih, ngoten mawon cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Dungkap lumat jenengan dicerengkan satunggalipun niki pasti para doa pramila atur panjenenganipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Allah Ta'ala. Ya. Oke, kalau karo bos e kalau diparingi kebab lah. Ya, Miki monggo. Makasih ya, Bu. Lho buah jedolan periase. Kula umi pipik. Umi pipik. Pawone wis rawuh lho ya nek. Miki monggo. Makasih ya. Berkah barokah, lancar rezekinya, tambah laris. Disukani kebab karo es teh wis entek. Mas, awalnya bosnya beli mas. Nggih, terima kasih. Bos lanang nek ora. Bosok. Ya ta pawo, main dulu, Pak. Tuh. Diparingi lah kebab. Iki kebab wong digawe kebab wong anu iki. Wong meteng ana. Bu Haji Umi pipi. Gila guys, alhamdulillah ini kalau rezeki anak soleh yang ini ki. Iya untuk untuk bos sing lomo yang ini ki. Apa nih? Kung tak ya maju. Semangatnya dah. Ini apa?
Jowo lah. Mau Karena ini kyo, langsung coba sarap. Nah, Naam. Langsung ahlan wa sahlan. Iya nak amang dia. Mat. naam. Naam. Bahasa matur suwun apa Dik? Lari aku. Hah? Sukron itu. Iya sukron, Sukron. sukron. Oh, bener sukron. Sukron ya Habibi. Sukron ya sayang. Makasih ya sayang ngono ya. Iya, sukron, Bulan sayang. sukron. Sukron. Gini Mbak Sri anu. Gini Mbak Sri dadi makmar go mulih lho. Kenapa enak? Enak iki dong nom. Ah. Enak. Oh. Nah, asam rasanya am. Eh. Habis. Enggak teknik. Ya ngono. Asisten iki bater jilbab ya ora jilbaban. Kayak rambutnya anyar es. Roh. Kayak rambutnya anyar apa piye? Oh dagangan ya. Dagangan, guys. Dagangan kalau jadi Ibu Pipi. Ya Allah kebab iki bae rasane ngene iki to. Nah. Oh, mana deh? Nu deh. Nu. Nu, nak, nu. Sesuk aku tumbas dhewe. Kebab. Neng, itu riwayat jelek tok. Tapi di sini kamu kemarin. Aku butuh gaya kan. Saya sarapannya apa tuh? Datang. Terima kasih banyak. Terima kasih ya buat Batik Digitalku yang ada dimanapun Anda berada. Mudah-mudahan sehat terus, panjang umur, berkah barokah, lancar rezekinya. Yang sakit mudah-mudahan cepat sembuh. Yang pengen punya momongan mudah-mudahan cepat dikasih momongan. Yang punya hutang mudah-mudahan cepat lunas seperti disaur ya. Oke, kritik sarannya ditunggu, jangan lupa ya. Kritik sarannya, oke. Udah dulu, apabila ada kata-kataku yang kurang berkenan mohon dimaafkan. Udah dulu, dadah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah, dadah.